Nih soran Kang, khususnya celono sing dewe ini panjenengan kentekan Kang, saiki wis ready Kang. Katok premium sing ono logone Volcom Kang yo, karo katok pendek borsot kargo Kang. Tapi duduk sing jumbo Kang yo, borsot kargo iki sing teko sing all size. Halo, assalamualaikum Kang, ketemu mana Kang? Koyo biasa Kang yo, dino iki Kang, Jumat tanggal 14 November tahun 2025 Kang. Ono barang sing tas teko Kang, yaiku nisoran Kang. Khususnya celono sing dewe ini panjenengan kentekan Kang, saiki wis ready Kang. Koyo jeans panjang warna hitam, chinos panjang warna hitam, celono kantoran nelunyur warna hitam, karo celono kargo panjang warna hitam Kang. Nah, untuk katok pendek Kang, saiki sing teko yaiku ono katok premium sing ono logone Volcom Kang yo, karo katok pendek borsot kargo Kang. Tapi duduk sing jumbo Kang yo, borsot kargo iki sing teko sing all size. Untuk ukurannya mentok ning ukuran weteng XL Kang. Tadi kudu dicoba Kang. Tapi ngerti barangnya Kang. Yo langsung aja let's go. Lah, itu mau Kang, barangnya Kang. Jadi untuk celana ini Kang yo, mulai celana jeans warna hitam Kang. Celana jeans tersedia nomor 28 sampai 39 Kang. Celana jeans dibanderol harga 95 Kang. Nah, saiki celana chinos Kang. Celana chinos sing teko sing dewe kentekan warna hitam saiki wis lengkap Kang. Mulai nomor 28 sampai 39. Untuk celana chinos hitam bahan melar iki Kang dibanderol harga 80.000 Kang, kok biasa Kang yo. Untuk warna liyane si akeh Kang stoke Kang. Terus untuk celana kargo panjang Kang ya, sing teko iki khusus warna hitam tok Kang. Karena sing dewe ini wake sing balik kentekan Kang untuk celana kargo panjang warna hitam. Lah saiki nomor lengkap Kang, mulai nomor 28 sampai 39. Bahan melar Kang yo untuk kargo panjang iki Kang. Untuk harganya dewe Kang, celana kargo panjang dibanderol harga 90.000 Kang. Katok pendek borsot kargo Kang. Untuk kargo pendek sing all size iki Kang, harganya 50.000 men Kang, tapi duduk sing jumbo Kang yo, sing biasa Kang, bukan yang jumbo. Ukurannya mentok di perut XL Kang, kudu dicoba tapi bahannya gak melar Kang. Terus untuk borsot Volcom Kang, dibanderol harga 60.000 Kang. Lah lek borsot Volcom ini Kang, bahannya melar Kang, tapi kudu dicoba Kang, karena selera-seleraan Kang. Bedo karo Kasmat, lek Kasmat untuk pahannya rodok lebar Kang, tapi lek sing borsot premium Volcom ini pahannya rodok cilik titik Kang, jadi wajib dicoba. Untuk bahannya melar Kang. Wis ngono Kang, misal Instagramno Kang, panjenengan langsung komen utawa DM ning HP admin toko Kang. Ojo lali Kang yo. Saiki dino Jumat buka jam 1 awan Kang. Lek Senin ojo mriki Kang karena tiap Senin tutup. Ngapunten sanget. Terima kasih wis nonton video ini Kang. Wassalamualaikum.